Kemerin neh ben yang terno ben melek kok. Piye iki wacaku ki piye iki? Sing kene padang, sing kene kok peteng. Kok dadi loro. Iki kemengke ya jengkol mejo kemengke. Jengkol Mbak Najeng ngono kuwi dipidono lho. Aja. Jengkol tadi ya teman-teman. Lho aku halus kalau bahasaku. Tak masak pedes. Kan enek sing tekok ya kemengke piye to Mbak Nu rasane jengkol ki piye lho aku ya sik perdana iki lho masak dan merasakan iki aku sik perdana iki lek kerupuke aku wis kerep enak masaku. Tak godhog ya bala gimana tak godhog ping pindho. Yang pertama ki tinggal ngelongkopi kulite ki kan ya kaya apa ya kaya cangkang endok uduk. Kaya apa ya lah aku kok ya bingung ngarepe ngarane. Rumah saya kayak beton lah, udah karo beton. Teksturnya pun ketika digodhog, ketika dimasak seperti ini kayak beton nongko. Sampe tau masak beton nongko bareng lah aku uwe sama aku sembarang tak pangan. Beton nongko ki rasane ya kok rasane teksturnya yang ini ki ya modelnya kayak empuk-empuk. Piye empuk-empuk kenyil-kenyil ngono lho. Ya iki ya padha. Teksturnya ya seperti itu. Tapi lek rasane ki ketika digodhog ki gondone ki jan masyaallah. Aku sampai mumet tenan lho sirahku. Mambu-ambune si kono anggrek iki mengke iki jan mumet aku sampai gliying-gliying ngono peh. Kok kaya ngene ndak kok doyan apa ora? Ternyata ketika di laler kenyang ngopo to ya kok mare mung emosi. Ketika dimasak, ketika dimakan ki enggak nggondo kayak pas waktu digodhog ki enggak. Dadine mungkin uape wis sumupe wis metu kuwi mengke, dadine pasti kenek niki ora nggondo. Lek aku pribadi lah ya, lek sampean-sampean mbok soal ilate kan enggak padha. Lek aku pribadi lebih seneng pete. Soalnya pete ki tinggal lalap barang enak. Ya iki enak jarene sing nom ki tinggal lalap enak, tapi lek kanggeku aku lebih seneng pete dari aromanya, dari geli selek masak iki soalnya aku 2 kali godhog ya. Yang pertama kita godhog nggih nglupasi kulite, yang kedua ki ben empuk lah meh gosong meh perang kedadian sujak nah. Jarane jan obongan. Piye wong tak tinggal nyanti-nyanti aku ra roh. Ndak tentang rasane mbak aja mah heeh, sik. Bismillahirrahmanirrahim. Jan kayak beton kayak. Betonnya tapi beton nganu loh. Beton nongko loh. Kenyil-kenyil piye ngono rasane iki. Lagi pilih aku panggah pilih pete. Ya enak iki apa ya aku sing salah masak iki tak masak jangan kuning pedes ngono terus ya aku ya pecinta pedes. Mbok bapak negara lek ngusul ya pedes ngono kuwi lek disemur mbok nah paling ya enak disemur